nih, kurang tutup masjid nih. Lapoi. Selamat, lapo mat. Adi, golek mana lo Adi? Iku lapor ini. Neng kene lo Adi, ngomongan. Tunggu kene lo. Berani. Yo Adi. Ya apa kabar Adi 5 Kang? Gak yo apa. Kerja apa men di kono? Kerja ngudusi untung. Ngudusi untung. Ada bengi infone apa Adi di kono Adi? Gak yo. Penak Adi ning kono. Penak. Waduh. Umroh men yo. Iya. Waduh, yo piro no Adi? Saulan 1.500.000. Lah kak rugi sampean? Yo gak le. Biasa yo. Biasa. Lah anakku to Adi. Buru macul. Seminggu lah 1.000 Adi. Iya ta? Oh. Oleh meane melaku macul Adi timbang nama kau Adi. Enggak iso macul. Lho sampeyan iki. Taruki meneh wis. Ayo nak aku nerono. Ayo. Yo. Tak tinggal wujud aku bersembayang. Yo sih. Nak urip Pak Kaji yo. Sungguh awale iso kerja urip Pak Kaji. Sawangan urip penak le yo. Terus urip. Tak mulai wis. Wis bedhe ku. Rek ngene iki ana dinan opo yo? Lah wong udan kate dinan opo long. Lah yo opo enak? Tantanan ah. Cok. Lah iku kan jimel rek. Iku lho sing ngulang kene biyen. Oh iya. Lah iku sing ngulang kene biyen yo. Ayo rek kono rek salaman. Dikai kurma. Ayo. Ini salam ya. Ono. Aduh. Kulub ya ora ono, salah wis udan ya apa iki ya. Wis, golek lombok ae wis. Anak ya ora golekno dhuwit. Lho, mbokna. Ci, tekan di Ci. Wis mulai tak tegarap. Jamir Ci. Coba lah contoh kene. Lo gak dikei. Nanti bojomu nang Surabaya Ci. Lapo? Gua kerja apa kok menine ya kerja ra Surabaya Ci. Oh. Dia nanti mana? Tinggal Lombok Ci. Yo tak dolen Ci yo. Iya, dolen nanti wis. Udan ini. Iya, assalamualaikum. Akan memet iki. Nang ndonot. Nang mami. Ngopo dek kene. Saya lo ngene ya apa wae. Ya lo ngene kene lo. Ki ngomong apa sih? Aku tuh golek rewang kerja. Dendi. Yo melok gerakan kuwi lho. Wes apa sih? Macul. Dendi yo. Macul ndek iku lho. Oh, ada sing lali ya. Kan kemelok sih. Ya gelem ae mulai kapan? Senin. Bayarane piro? Bayarane yo sak anune bayarane. Seminggu. Yo anu sak anune lho wis. Apa yo? Yo sak anune lho wis. Mulane jam piro? Mulane. Yo mari beduk mulai mes setengah hari. Yo enak yo. Wis aku melok wis. Pak Kaji lho mulai teko Arab tak jak nang. Jare ndek kono iku enak jare uripe Pak Kaji. Wis mulai ta wong? Mulai nan salaman aku ndek tebon mang. Nanti ya wong. Mulai kate sembayang jare. Wis mari sembayang maling.
Iki aku udah mulai ya anu teko tebon. Apa? Nyambangi tebon aku. Kate ndelok tebu iki anyar anu. Kade kondol ta? Anu apa kena angin gede winane lho, langsung roboh kabeh tebu. Pengeluarane ora pati akeh. Rugi ta aku ngelen ini. Oleh ya. Ya. Oleh kate anu. Celuk nang omah le macul ya. Ya, jam 6 tak celuk ya. Yo. Tak mulai pisan. Nyawang kaci kok gak ngep-ngep, Pak.